awakmu mlebu ana ing Guwa Sunyariru. Awit ora bakal mimpang ngayudamu musuh sing jaga ananing petetan Cahya Ndaru kaya mengkono. Napa menika wonten ingkang lho ya iya. Wong jenenge ae sesengker dene dewa ya mesti ana sing jaga petetan Cahya Ndaru kaya mengkono. Yen kurang percaya nyatakno. Ora adoh kok saka papan kene. Ora adoh saka papan kene. Ora mung sedenda lawase, sliramu temeka ana ing Guwa Sunyaruri kaya ngono. Inggih Sang Wiku, nyuwun agunging pangaksami menawi kirang anggen kula klodak kladuk klentu anggen kula mlebet mriki. Nyuwun tambahing pangestu kula badhe anglajengaken suku lampah kula mlebet dhateng ing Guwa Sunyaruri. Ya, yen kaya mangkono, karya mukti tak pujekke ana ngarsane Gusti Kang Amung Tuwa mugi kasembadan sliramu Janaka. Oh iya. Kocap kacarita danan Jaya Harjuna. Tumandang mlebet dhateng ing lebeting pertapan Parangungkung. Repepeh perpepeh mlebet ing sajroning pertapan Parangungkung sowan Sang Begawan Krendha Sekti. Mendar dipun pal Janaka ora menang musuh sing jaga petetan ana ing palawanganing Guwa Sunyaruri. Wah. Geter rasaning salira Arya Dananjaya Janaka wangsul tumuju dhateng ing pertapan Sunyaruri Paya.
gara-gara ing jagat kasinep sang Nayantaka sigrek kuyo laka pranyata sang begawan miase sang Badranaya sampir sumampir kaluyogane dolae sajulika sirep san Nayantaka sigrek kuyo laka pranyata san begawan miase sang Badranaya sampir sumampir kaluyogane dolae sadulika urunira niki nganteni Ndikandara man awak dhewe iki kudu gondelan sesorah man maksudmu apa cung aja nggumbuli wong sing gak seneng awakmu gare ati loro aja dolen aja sonjo nang papan panggonan sing awakmu ditolak oh iya tulina srawunga marang sepadha-padha sing ora ana embel-embele pangkat derajat donya lan apa wae urip iku padha oh iya nah nek awak dhewe ditolak ngono iku ya lho mlengos iku tidak tambah mlengos Ndara awakmu ancene kudu sing katam karo lelakone ndaramu cung kon iki ndaramu gak geduga karo awakmu gak geduga lho nyatane gak geduga karo awak dhewe jek digawe mo yo Pak Dika iku ya kudu sing iso nyanggit karepe ndara iku kaya ngapa besut iya Makde jare awakmu iku gegulang marang gamelan iya Pakde aku uler kambang iku rada entos Pakde gender yang gender tangan sese Pakde oh ya gak apa-apa sing penting belajar ngono ah pokoke gak nguripi gender ngono maksude ngono njaluk tulung karo waranggana munah ngipur para sutresna budaya ya nglepur ndaramu Janaka ngono iya Makde aku tak njaluk tulung Makde ora ketang kok ya mung sak sinom apa uler kambang ngono lho Makde ya dinding ana lanjut gane kejana Sarwa Parma Anonggel basa Haning bahas kara
jane mreman eman salembar gedang randu salembar gedang randu kudu sabar ben rahayu kudu sabar ben rahayu ora pati manis awan nanging kami gunane ya ayo mas meneman emane man Rama kon gak eling asun apa sih Pak kono ngene jasem gedung ludruk baru Putih Jaya iku ya mriko ngiling-ngiling ae Pak iku lah jaman Narayana biyen ya iya kabeh kula pengalaman apa tapi kon gak ijen aku ana sing ngancani Mbak Yati ku biyen wah biyen iku wis cara wong iku gawe rebutan lho panjak 12 padha ngeroyok kabeh dhisik tapi karen-karene yo jek lodong rahayu salembar gedang kara kudu sabar sawetara temen ya Mak De apa Yot Riko temen ngono iku. Lah ya apa. Seneng atiku yo. Tapi iki pemula perdana kusuma ngono ya. Dadi kepitungane isih 2 season, melu kene 2 season. Engko lek wis setahun ora ketang kok wis 6 season. Iso sigen barang. Apa? Ngene lho Pak De. Krida budaya iki jare Mbak Windy perlu di kayak kekuatan. Dadi sing muda-muda iku diter dikae notasi sing angel-angel, digladi sindene yo ngono, mosok para bisange gak apal. Kayak catetan. Pengrawite yo sing gampang diulangi gampang. Ya apa gampang tutuk walik ngono iso tegak ngono. Umpama gender yang ngono, iso gender bapak sumbungi nglani. Gendero tutuk kene. Walik iso tegak. Engko bayarannya tak tambah 150. Biasa 400 ya 250. Masih repap yang ngono diwalik. Neme gak pikir kene, tak pikir kene, neme kene dene kene iso tegak ngono. Ngatur gengeng manun.
kaya gawe senenge para sutresna budaya urip pisan ana donya ayo dinikmati. Sawahe amba ya digawe apa lho ya. Sawahe amba digawe apa. Pade sawahe ayo didoli lho kan ya. Oh, awakmu. Krida budaya marasawan ana nggone anu Sut. Ana nggone dusun Lengkong Sidoarjo, Kecamatan Gedhek Mojokerto iki ora ijen sinengkoyong dening Waranggana Swarawati. Heeh. Anu Pakde, ana sing jek gorong ngarep dhuwit Pakde jek SMF. Siapa jen? Mbak Dewi Erianti. Ketoke gak arep dhuwit. Pandake. Tambane, Pak. Angka loro Sud. Iku sing saka ndawar, Pak, sing wis spiral, Pak. Kok spiral ya niku. Viral. Oh. Tercemar, Pak. Terkenal. Iku, Pak, sendanku sing saka laladan ideke Kali Lamong, Mbak Windy Ariska. Oh, Mbak Windy Ariska iku ta wonge. Wah. Calorot-calorot gawe kebaya kuning. Wadadadadadadada. Ana mana, Pak? Sapa? Sing nyabrang kali Berantas, Pak. Oh, Mbak Rutin Kusumo Anggraini. Oh. Saka Ngusikan Jombang, Pak. Oh, iya. Iki ta wonge. Oh. Statusnya mesti kecipir merambat kawat. Dada gak mampir lek ketok mlaku-mlaku. Ono mana Pak bintang primadona. Lah primadona. Penjenengane Mbak Anis Diana. Unggulan saka Bareng Jombang, Pak. Weh. Priyantune gedhe dhuwur. Dhuwure ana ora salah 174. Sepatune Sud. Lah, sepatune barang. Lek sepatuku 41. Tapi lek ngono 41 ya. Ana maneh sing saka laladan ndiku Ndiwek, Mbak Yati Piratmoyo. Ayo ben ora ngecebret wae. Wong ya ora ana WA, ora ana layang. Aluse wis. Ben ora ngantuk, aku tahu di SMS. Yen longgo iku gampang keju. Sik kanggo nyemangati. Semangati dhisik. Sing saka laladan Lore Berantas Mbak Rutin. Selamat.
Sedikit aku wis trimo tak ketompak kangen burina wengi tanah sale wong tresnaku ora bisa lali. Lah terus kula dikengken pripun niki? Kemeringet toh. Tiwas kula coploki niki, Pak. Padang niki. Lho, menemben iku lek gawe apa? Jero Apa, Pak? jenenge lensa, Nggih. warnanya merah. Loh, Supaya kerlop-kerlop kaya kucing Candramawa. Ya. Dipun dangu para miyarsa sing tesik wungon, Mbak Yu. halo Mas Roni. Pripun kabare, Mas? Baik-baik. Mboten nyuwun lagu. Monggo, Pak. Bose. Monggo, Bapak. Nyuwun apa niki? Pripun Mas Adang? Wolu-wolu. Diparingi napa niki Bapak? Loh, tintingane kok ngadep ngidul ngono lho maksudku. Nggih diparingi lali janjine mawon. Ngerti asline kok sakjane semayan, tapi yo gak ngomong gendere. Ket siang lowe cece kok Pak niku. Iya, mesti ngajak pelok ya. Nggih, monggo. Kawani si genan. Mangga. Lali janjine. Ya. Lelo. Ya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngejak ning taman mangu hangan piling serasenging aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok paseni mangkaku mangka yen kepetok iramu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sepung sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning endi kelakate sajan yo piyani hatiku sujana kowe kencen karo wong wadon liya
ngene wis gak ngantuk. Nggih, matur sembah nuwun napa niki, Bapak? Pangkur. Iya, iya. Ayo, Mas. Wonten pangkur. Pangkur napa niki palaran apa, Pak? Pangkur Pak. Lho pangkur Pangkur napa? Pangkur palaran. Palaran. Gak kena dibesani. Ya, bisa dicakil ae, Mas. Pangkur palaran apa pangkur anu Dang? Napa? Lomba. Oh, gantos Asmarandono. Oh, ya ya. Sik tah bukane piye to iki? Napa? Bukane. Loro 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 ludi loro di mangke. Nggih, Srendra mawon. Ya, tetes. Gondo arum jane anakku cenduk tembak menung kau sakit mati berkejas yati luas pindah kelek sana tembene kakamulan kamaton asmara. Di melas tari widaton kondo arom sayane angemulan cenduk kembang seneng mati tegas kaya tiwas Kumasar adikku yang terlalu Ria bagus kentasa Angraridu Siang ratri Cumandir ingati Gandrong Kumasar hatiku yang tawar Ria bagus yang tansah rindu Siang antri sama pening hati Gandrong Masar adikku yang tawar Ria tansah rindu Siang ratri cuma pening hati Gandrong Kula hadir ten streaming sak rombongan Pak Suwarno Seduri. Matur nuwun. Mumpung isih ana wektu sethithik, aku mesake
Anakku Dewi Erianti. Kok sajak ngantuk ngono. Iki lek gak di wae sing bergeliat. Oh, merek bergeliat iki. Diwenehi spot band rancak ngono. Band sing ndelok iku semune piye. Lho. Kandhani kok. Sopo? Aku pengen ngerti jogete Mbak Anis karo Mbak Dewi. Nyoba iki nyoba. Kolor pedhot. Sendro wae to. Sendro wae. Mbak Anis, Mbak Dewi, menika dangu para miyarsa piyambak. Nggih. Selamat pagi para miyarsa. Ayo Wi, ayo. Ayo Dewi. Nggih. Kayak suara masinis kan. Napa Pak Dalang? Penyiare nang ngene kereta api Indonesia. Napa? Nggih, merah jambu. DP-ne pundi? Nggih, mboten mriki njenengan. Kok guyu? Nggih. Pundi? Niki lho. Banis. Injen napa? Ninggal Katris. Nggih. Njuk gendangan apa iki, Wi? Ben kowe bergelora, Wi. Sambaya mawon. Oh, Samboya. Kerapyak. Sik dikeki introne Samboya sik. Ayo. Kayak zaman Inun Daratista lho. Tak gunggung ya.
ati saelingmu. Sampun. Injih. Matur nuwun. Nggih. Injih monggo. Duke dorong. Lah nggih. Oh sik. Oke, baik. Cepat. Sik ditinggal. Ditinggal mulai. Ayo lu gua. Ya lenggaon, Nduk. Lenggaon. Aku kan ayo pengertian. Anak-anak. Iki. Ya, sing durung rumangsa ngatek lha iki. Sing rumangsa jumeneng lha iki. Buyati kurang. Buyati ku ndangan biasa Samboyo. Iya. Ya kari sak lagu engkas ya, Nduk. Mbak Windy Ariska. Nggih, nedhi napa? Aku seneng kok. Yen nderek kene ku mesti langsung oleh job. Langsung oleh job. Niki khusus jenengan ngersakaken apa, Bapak? Wah, iki Niki arang-arang lho kula taren jenengan lho. Teng riko tasik kuatah nggih, ya Allah, matur nuwun lho tasik ditenggo. Khusus jenengan nyuwune napa request-e? Lho. Arang-arang niki kula taren jenengan ngeten niki. Ayo kowe ngerti. Pun, monggo. Enggak ada yang sakit hati loh ya. Mboten wonten los aman. Iki duweke sapa? Wah. Eling to? Iki duweke sapa Tayub Dang? Ayo Dang. Iya. Loh, gak angel lagi tayub nih. Wis pokoke garap Dang. Ya garap Dang. Iki duweke sapa? Pembaruan iki. Tubanan cara trawulan nang tubanan ngono. Jonagara. Ning niki kan duet Bapak. Duete kali sinten? Loh. Sing penting gak ada yang sakit hati kok. Oke, bolo baik. Ayo digarap. Kalau aku garap pangandange ayo Dang. Iya. Ini tubanan lho Dang. Gak sida dompet sida duweke sapa Dang? Ya, dados. Krida budaya lho iki. Gagrak ngaler rasa Dang. Dibesane eco niki, Pak. Ah iya dibasani coy. Wong yen lagi kantrong raparadole mledhase gunung. Wong yen lagi naksir raparadole yen perang nuklir. Nadyan raduwe duwit direwangi tretak tretek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Nadyan lagi kebekang raparadole donya kiamat. Nadyan lagi nyerangke raparadole lagi inflasi. Nadyan ra duwe duwit direwangi tretak tretek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Erong bangir duweke sapa nduk? Irong bangir ya duwe mopa. Lambe tipis
duweke sapa nduk lambe tipis ya duwekmu janggut nyatis duweke sapa nduk janggut nyatis ya duwekmu Pak Seno bangkeane duweke sapa bangkeane duweke sapa nduk bangkeane ya duwekmu piye iki piye duweke sapa nduk mestine ana sing duwe Pak Seno iki piye duweke sapa nduk mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa nduk mestine ana sing duwe piye duweke sapa nduk mestine ana sing duwe iki tayub no Jeng, benjing nek lolos jenengan dados wiraswara teng Tuban. Bapak Sauri dijogeti penak niki Wong yen lagi nyentrong rapare dolim dadose gunung. Wong yen lagi nyenengi rapare dolim ben perang nuklir. Nadyan lagi poke ngene wangi retak-retek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro Nadyan ratuwe duwe mas dirangi donya kiamat Nadyan lagi nyenengki rapare dene lagi inflasi Nadyan ratuwe duit direwangi dadak-dadak jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro Irong bangir duweke sapa Dik ireng iki ya duwekmu Pak Seno janggut nyatis lambe tipis duweke sapa nduk lambe tipis ya duwekmu janggut nyatis duweke sapa nduk janggut nyatis ya duwekmu ane duweke sapa nduk bangkeane ya duwekmu piye duweke sapa nduk mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa nduk mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa nduk mestine ana sing duwe duweke sapa nduk mestine ana sing duwe matur sembah cocok Pak benjing jenengan dados wiraswara teng Tuban mriko oh nggih biasane laras liris-liris mboten kula lho ngeten iki lho napa sih cek mboten ngantuk yagane ngeten iki kan tegang digara versi baru Oh, oke Mas Adang ya oke Mas Adang matur nuwun Mas Adang nyambut gawe ku kudu dilambari senenge ati nadyan to ana titik didum titik ding ana akeh pancet titik ding tapi yen atine seneng masih bayaran titik ora dadi opo soalnya wis kadung tercemar krida budaya iku sindene mesti bayarane simur-simur ya ya jroning suka kita tansah eling kelawan Mas padha jog ndaramu Permade Janaka
Ujung cerita nikah apa kawaku ramara canda suasa soleh manis renggo satrio ing lisan pura satyana ilalian marang sira kawis teterbang Riya Wisnu Kanda Muda Rama Rama Junar juling rat-ratwing tinju maya Jala Prabu Karitring eleng ana Prabu Kariti ngeleng ana Namresuka saged nangkaramya rasa Pindha sesotya ingkang mucul saking ngembanan Raden Dananjaya Harjuna mandhap saking pertapan Parangungkung dupi kesasar anggene ngolati guwa Sunyaruri sarene ngresampun pinaringan pitudah saka Sang Begawan Krendha Sekti lampahing Arya Janaka kandhek ana ing nggening guwa Sunyaruri pinanggih Raden Winarka lan Windarba Yaksa pancen bener kang ketetengan raganing berkongkong iku aran guwa Sunyaruri ora kaya mangkono kok iki dadi ana sinatriya kang mlebu ana ing sajroning wana apa sing mbok lati apa sing mbok goleki Raden mangko dhisik aku melu taku apa ana ing ari kalenggan dina iki papan iki diarani guwa Sunyaruri kaya mangkono kok ngerti yen guwa iki aran Sunyaruri awit ana ujaring kandha ana sajroning guwa Sunyaruri iki kedunungan wujuding penetan cahya daru iku sing tak olati iku sing tak upaya bakal tinanem ana ing kasatriyan Madeganda kono. Ladalah. Dadi aranmu Dananjaya Harjuna. Oh, Dananjaya Harjuna. Balika aja mbok bacutake ora duwe karep arep jebol petetan cahya ndaru iki.
Apa abahmu kena bajut ora kena ya bajut dina samengko kudu tak boyong ananing petetan cahya ndaruke danan jaya wong tak elingno sliramu kok ora manut larang kepo pitu Janaka ora bakal menang kelawan Raden Winarka lan adiku Windar Boyakso yen kaya ngono sumbar petak minta lawang sidok tak kokop gedhemu oh wani marang Winarka oh sida tak walulangi ragam luas sak solae neman seraming satmo seraming satmo satmo kang satana trimo jaluk ayo tena prayet no tena prayet no sambil samrono yo kones kandes luas sak solae neman seraming ajatmu seraming ajatmu jatmu tangkat catana jiwa ya Rama ramane dolik neman salukune raja ya mas mengondureng kodek seno simbar cocok wanyo malang pupukan ser swaraniro simo barong jlamprong kok ana kene diolati para Pandhawa padha rumangsa kelangan rumangsa ditinggal kelawan sedulure jebul ana kene kok nganti tiba kebanting ana apa nuwun sewu Kakang kula nembe iki mawon pinanggih ingkang ngreksa kawontenaning Guwa Sunyaruri Raden Winarka kelawan Windar Boyakso Kakang ana ndi wonge mboten tebih saking mriki ya yen kaya mangkono lamprong mundura yen kaya ngono Windar lan Winarka iki dina sliramu mungsuh aku saci siswa
Nadyan lamun Nadyan lamun tanpa ukara Witin bukan masih muda Apa iki sing ngreksa guwa si Nyoruri? Iya. Ora ngerti aku Windar Boyak suaranku. Windar Boyak so. Iya. Ayo temtokno ati jeneng. Rama wa prawira mati layu negara saya kesan tidak sata Praing nata Praing nata Karuri sitanan caya Saci sesuai Nipusana Allah Nadyan lamun Nadyan lamun tanpa ukara Pejang cerita Lapa Praing nata Praing nata Karwari sintanan caya Ora cukup. Pandora. Nadyan lamun Nadyan lamun tanpa ukara Rama Kresna menghadap sekaring taman Surarebot ngeblataken ganjahe rasa turangga Kresna sompeng jaya mulya manglen karya sendakep kang Respada tumungkul marang dewa sigra semembah sumungkem ngarsaning Hyang Manon dasar Sri Nalendra Bathara Kresna Sriwiji Nalendra Ratu Bathara Dewa Kresna landhepna bening landheping pamikir bening rasa tansah memulat marang Gusti kang among tuwuh ing mriku sigra andeleng lelakon ingkang ewet perkewet kahananing Harya Janaka mboten mimpang Werkudara ugi mboten mimpang anggening Bandawala arus kelawan ingkang ngreksa Guwasa Nyoruri Winarka lan Windar Boyaksa kacerita ing riku Sang Bathara Kresna Srega angrapal aji paweling winaos ana ing rasaning panggalih siji-siji loro-loro telu telon ana siji sekti loro dadi telu pendhita siji wayu loro gerat raina telu rejeki salam-salam
rembulan Dewi Sampurna Bapa Sampurna Bapa Surya Ibu bumi kang insun switaning rina kelawan wengi aku njaluk tekaning Anoman Prabancana wujuda sekabeng brahala ora ana sekabeng wewujaten ora ana palilae ibu bumi Bapa angkasa sampurna cayaning bumi cayaning raga ana salam wah mandi sabdaning Sri Nalendra Bathara Kresna kontal ing ngawiyat rasaning sang Gundalini Anoman Prabancana ngedruk bumi kaping 3 ginendong sampyangen kandhek ngarsaning sang Bathara Kresna Kutha Denda Lawansari Kutha Denda Durakan ingkang wong tuan Guwana Langgeng Rahayu sagung dumadi Prabancana wonten kasinggahan dawuh Gusti Dalem ingkang abdipun Prabancana ngaturaken sungkem bekti tumanduk sandhaping padha iya Anoman tak tampa bektimu kang konduk marang jenengan ingsun pangestuku tamanana nggih dawuh kapundi ingkang abdi dalem tansah nrami pangestu paduka muga ndadosaken jejimat sinuwun Prabancana nggih apa wis ngerti sun tekakake ana kene inggih mboten mangertosi Gusti lho gak ro kok teka ana kene lah inggih awit kula angraosaken wonten pambatok edaya kekiyatanipun kula anggap menika kekiyatipun aji paweling ingkang jenengan waos ginersakaken ing kabdi prapteng wonten ngarsa jenengan ndika siniku oh kaya ngono nggih ngene lho Anoman Yayi Janan Jaya Janaka ora bisa unggul perang karo Raden Winarka lan Windarbayaksa kang njaga petetan ana sajroning guwa Sanyaruri. Yayi Werkudara ya ora bisa menang. Lah sapa? Mongko kekuataning Pandhawa kuwi yen ora Yayi Janaka, Yayi Werkudara sapa maneh?
Lah mula sun tekake rene yen lamun Anoman Prabancana iso gemati marang panjenengan ingsun tak jaluk keringetmu dalem. Setetes tindakmu dalam sejengkang papaken sing reksa Guwa Sunyaruri Winarka lan Windarba Yaksa iki. Inggih, menawi kados mekaten nyuwun tambahing pangestu kula papake Winarka lan Windarba Yaksa. Mangkato Anoman. Sondolang kosong ngalat ngaresan ning waspada. Waduh kok bandur ana kethek punte sing mlebu ana alas kene. Apa kate ngalahno Raden Winarka lan adiku Windarba Yaksa? Ila diala ya pancen aku butuh nyupuk petetan cahya ndaru kang ana sajroning Guwa Sunyarun. Yen pancen Anoman kon kepingin njupuk petetan cahya ndaru kang ana sajroning Guwa Sunyarun, ayo coba pandengen aku. Yen kon ngerti marang aku ora bakal mbok bacutake apa kang dadi setiamu. Oh iya. Kacarita kanane Anoman Prabancana ingkang gadah pikajengan boyong kawontenaning petetan cahya ndaru kaotos mandeng kawontenaning Raden Winarka. Anoman ingkang gadahi netra kumara mandeng ing saliraning sinten Raden Winarka mangertos lho iki lak Dewi Putih. Waduh gak wani aku. Prabancana wonten dawuh Gusti. Lho. Kok wis balik? Kok wis balik? Inggih, mboten cekap. Lho. Apa wis bundas kolet mari? Mboten.
Awit kula pandeng sinten sejatosing Raden Winarka. Kula mboten wantun, kula wonten-wonten. Yen kaya ngono jomblo, ayo njaluk tolong golek Mintasraya sapa kirane sing bisa iki engko. Sewu sang wiku sang Nalendra menika wonten wigati menapa mlebet dhateng pertapan Parangmuka. Amit sewu sang wiku kula nyuwun sanjata pitulungan awit wonten kedadosan ingkang nyala wedi. Nyala wedi ingkang kadosa pundi? Nyala wedinipun wonten nggih Guwa Sunyaruri wonten ingkang njagi petetan Caya Daru ingkang panyaringan asma Raden Winarka lan Windarba Yaksa. Para Pandhawa mboten wonten ingkang mimpang, Pandhawa mboten wonten ingkang saged unggul. Kula nyuwun sanjata pitulunganipun Sang Klikin, Sang Wiku wonten ing mriki. Mekaten nggih Sang Prabu ngaten. Kula kersa nyipati pandhita kekalih Winarka lan Windarba Yaksa nanging kula nyuwun payunan. Inggih wonten apa? Ingkang Raden Winarka menika mboten kula ingkang maju wonten ing Priyudan. Lah sing maju wonten Priyudan kula nyuwun Panakawan Jimat Ngamarta Ki Badranaya Semar ingkang ngrampungi Raden Winarka. Lah dening Windarba Yaksa cekap kula kelawan yuga kula kemam. Oh, menawi kados ngaten ngaturake gunging panuwun Sang Panembahan.
Bate pre-pre obro-obro kriwikan dadi grojokan perkara cilik dadi sing gedhe. Yai Windar Boyakso. Kakang wonten dawuh. Sulangsuh sing teko mau sing teko kaya ngono kae. Lah iki kok nujug utawa pendhita. Sapa petapan Parangmuka jarene yo aku saka petapan Parangmuka gage. Nyimpango saka kene tak jebole petetan Cahya ndalu kanggo kebutuhane wong ing bumi supaya tentrem anggone urip. Mangko dhisik. Sang Begawan sing njaluk petetan iku duduk wonge. Tegese Sang Begawan iku mung Mintasraya. Yen pancen Mintasraya sing tak kuwatirno petetan Cempaka Ndaru iku mengko keduwe wong kang nalise rasa kok anggere-anggere bener nang tuwindake nista jul lho ora bakal tak wenehake. Yen pancen kaya mengkono ana ora trima marang aku yo ana tak rebut sato paksa ana kene ya rebeten lamun bisa nyempal bauku bedolen Cempaka Ndaru keparat ya yen kaya mangkono. Ana jatine banjur
Kacarita kawontenaning Sang Begawan Senggonopati ingkang Bandawala arus kelawan ingkang dadi Diwasa nyeruni Raden Pinarka lan Windar Boyaksa. Kacarita ibarat wong bebrengkes mesti kaditing ngelongkok godhonge kawisi. Senggonopati kelawan Sang Begawan Senggo Sekti dipalangaken tebih ing mriku natap jampining limo gadar tigar sejatining alusing Prabu Pandu kelawan Dewi Madrim. Saking angkasa Ndara Ndara kersa wonten dawuh Ndara Kakang Semar penandhane Pandhawa dina senempo abot kaki kepingin kasinungan layu sandang pangan kepingin kasinungan petetan cahya daru nanging ora bisa minangkani wit saking luwite sing ngreksa sing jaga kaya ngono. Sinten Ndara ingkang ngreksa layen Nggo nyatane Raden Pinarka lan Windar Boyaksa iku para Pandhawa ora ana kang nyimpang Janaka Anoman Werkudara ora ana sing cukup lah sapa maneh kaki sing tak galuhi tulung kula niki pun sepuh kula niki sampun wek kok dimentara niku tiyang swaten peryodan ora mergo mentara kadi aku karo Kakang Semar nanging kaya kahanan iki kudune sing bisa ngrampuni ya Kakang Badrana nek kula dipaksa dijaluki tulung nggih gelem kula lek dijaluki tulung nggih gelem kula tulungi sak bisa-bisa kula awit Gusti sipate tan kena kinaya apa mboten kula sing nurunane Gusti Kang Andar pasti nika kudu percaya lawan iki oh iya om sapa nindakno derma weweh ares padha-padha gelem turun nulung nindakno sepiring pamrih iku gedhe biasane nggih menawi ngoten nika pun nyuwun tulung kula sinten sejatun minarka lan Windar Boyaksa
wis tuwek. Lho sapa maneh kok ana sing nang gak ngatasi iki apa? Dulu ya apa iku mati iki ya wis papaken ngono ae. Aku kok gak penak dong aku ambune kok kaya ngono. Ambune apa ae? Samene keringet kecut deh. Dudu iku sing karane. Sing tak pandhen iku lho sapa nang ngarepku iku sapa? Ya apa? Kinebotaken dodot Limar Kinanti. Jari iki Badranaya Semar Kinarto Windarba Yaksa Badar Wigar Dewi Kanas Trenten Dewi Mulek. Pak. Tibake sing jaga pesetan Cempaka Dewa Daru Kanastan karo para Pandhawa jebolen pesetan Cempaka Daru. Ingkang sampun Badar Wigar Dewi Kanas Trenten kelawan Mbok Dewi Mulek. Mriku arya Janaka ya Danang Jaya. Kautus Ki Badranaya Semar mlebet kon Igwa Sunyururi. Kacarita kananing petetan Cempaka Dewa Daru. Dipun jebrol sakayut-kayute tinanem ana ing negara Ngamarta. Lumeber ijo royo-royo ayom dadi pangayoman mandhaping Sang Wahyu sandampangan dhateng negara Ngamarta. Oh
bakang dari situ sakit kelampanipun Pandhawa pikantuk wayu sandang pangan menika mboten sanes saking pambantunipun Ki Badrana Semar ingkang saged ngasuraken ingkang jagi Guwa Sanyaluri Winarta lan Windarbayaksa Kakang Semar aku ngaturake agunging panuwun yo Kakang Kakang Semar ngaturake agunging panuwun Kakang Semar ngaturake agunging panuwun Kakang Semar ngaturake agunging panuwun wah Rejek aku ngaturno panuwun marang Rejek pun dadi kewajiban kula Gus kula yen ndelok omongan kula ayam tentrem ndeleng ngomongan kula padha sami bungah rasane nganti kula nggih nderek bungah kaki aja bali menyang kelampe sireng ayu anak Nobujana Andra ina ana negari ngawarta kene kaki nggih Gus mangke pituwingke mboten usah dadak seneng-seneng pangriyen para Pandhawa sampun manjing dhateng katentreman mandhape wahyu sandang pangan iki pun demen penggalih iya kaki yen kaya ngono ayo padha lendhem sawetawis kaki para Pandhawa sampun ayem tentrem para Pandhawa sami suka paling suka awit Pandhawa sampun ngantramu wujuding wahyu sandang pangan sedaya murakapi tumrap para kawula dasih para Pandhawa sama tentrem kula sunaken wonten ngarsane Gusti ingkang anugrah. Slamet kang ditanggap, slamet kang nanggap, slamet kang amirsani. Semeto sedaya ingkang ndelek amurakabi. Sedaya pinaringan teguh uga bakuh rahayu wilujeng slamet. Dewa anurnake sekarang kang arum gandane lumawa ono ing desa tengah desa katingal saking patebian mandhaping wahyu sandang pangan tumurun ana ing negari Ngamarta luwih ben dhateng PT Sarana Hebat Energi ing wong Kembaka ing Salami Jaya Jaya Salami